Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Bu Nur Channel. Pada kesempatan kali ini bagi yang melihatnya saya ucapkan terima kasih. Udah tawaran ya. Ini sekian banyak dan bersama. Wes kan bagiannya kayak aku bagian jalan mau. Udah sampai malam-malam, alhamdulillah 2 tujuan. Wah, monggo kersa, yang penting sekarang nang niate. Yuk Pak Juti nanti. Mang wis tak omongi yo. Lek mati ora bareng aku kok golek. Kalau yuk. Kalau Pak Juti ki. Pak. Ya Allah. Pak. Mrika. Nggih mrika ngempale ten mrika, Pak. Nika. Iku sing mlebet sampun enten apa dereng nggih? Dereng. Oh, nggih dirantu. Mrika. Nggih. Apa nih lo? Aku nang bis, oke nyetuk anakku. Ngono ya. Lek nang bis nggo nyetuk anakku. Nggone nang ranjang. Mbak, nang bagasi. Lah, ting. Lah. Maman. Jan luar semen iki. Kancaku sitok iki. Pira nggo tas iki 3 ya. Murah meriah e, Beh. Jane iki bakul tas. Alhamdulillah menanti teman yang nggih dirantu teng mrika, nggih mangkat bareng. Dilek ilang. Ora anakmu lek ilang. Ya, ini.
Tasih kata ta teng mrika? Oh nggih, dirantu. Nggih. Dirantu teng mrika nika? Nggih. Kan nek kono. Nek kono ndak iso ae kupo. Aduh. Kalau kok sudah saleh. Aduh, nang semoro kondi nggo lho mandi. Mam. Lah nggih mangke. Tasih kathah, Bu? Nggih, dirantu. Kok ditinggal kancane. Mit inna. Ini mak, tasih kathah ta? Ale mampir-mampir. Lah iki san, yo. Dada sayang. Ra, Mira. Nggih Makmi, dada sayang mati Makmi. Aku karo Mbak Liren. Wit. Hai, Mbak. Hai. Ini saya sapa nak? Aku arep wudu karo dhewe. Ngoten ya yo ya. Dadah. Oh, kamar mandi. Kamar mandi sing urung kae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.